mendak alon tata lenggaira nungkul nama kwangung asna jaja Kianata mring trapsiranira ujung wasta kalih pisan tuku bekti bakal tak wungunang ngaku rumangsa wedi kaki. Lah sampeyan sing diutus kok malah wedi. Eyang kula triwung anggenipun sare Eyang. Eyang dipun grayang. Eyang kula triwung Eyang. Ora iso kaki. Reng bukan reng, pancal mudar. Aja aku. Petruk wae, oh Bagong. Petruk, Nun. Bendaramu Sita gugan. Waduh. Aku kaya Ndara Baladewa sih kejeme. Muring ora nganggo wedi sapa-sapa plok-plok-plok ngono ae. Gugan ngono, Gong. Aku lho bojoku nggugahe wedi kok. Tau nggugah bojoku dupak aku. Kok kejek. Iki percaya karo Petruk gugan. Mangsa Budhuwa Petruk kowe sing mungu Kanjeng Hyang. Engko nek didangu piye, Pak? Iki Prang Bratayuda wis dumapak, ngono. Sampeyan sing dadekke senopati, ngono. Ya. Nggih. Saku tak metu. Kowe pasrah wae, mbok iki nek wungu ya diaturi nek supaya dadi senopati, no. Karo kowe, Gong. Ngapae ndak aku bareng iki? Ora apa-apa langgu kanca kok ya. Ndak kancan-kancanan. Suaramu sing seru, Gong. Woi, tangi. Woi, wah. Sahur. Nanti kaya poso sahur iki. Ya ini isih turu. Piye ya carane ngugah? Wulune nggon jempol tak cencange. Sendal diel rasa panas jengkirat tangi Bagong ning ngene didupak mudar. Ora tak reka ngono wis ora. Sendale kadikene. Ji rolu. Keparat sapa ngono aku. Edan tenan kok. Jenggeratang ndupak aku kurang ajar. Gendi tak amuk kengko bocah. Sing gugah aku sok. Ora ana menungso liyane kowe. Jawab. Nggih. Nyuwun pangapunten kula. Diaganala. Iki tunggal dik dini kok. Ki apa ya cak ya?
Kira ngopo-ngopo dituthuk. Glithah sambune ampek ora jamak. Wis gedhupak agar ngamuk mah ditonyo. Apa? Tak gawe keloro-loro kok kowe Gong. Wis sembrono kowe. Nggih, nyuwun ngapunten. Krana dipun utus dhateng Ndara kula Ngamarta nggih menika wau kula sawanipun kaliyan Ndara Janaka. Niki Yai. Teng mriko. Ajih dhateng Penemban Seta. Lah kok dadi sing gugah kowe? Nggih kula dipercaya kaya dikongkon kok nggih. Wau sing gugah niku Bagong. Nek Bagong, udah aku, Ding. Aja bang-bang kowe truk wajan wis. Ini wis gedhupak karo ditonyo kok. Kapok lah. Tak ngumudar kowe. Kula dipun utus Ndara Janaka yen namung sakdermi tadah deduka. Ana apa dadi nggugah nggonku Tapasari? Ih wale-wale menapa? Namung badhe suka uninga, suka atur, suka pawarta bilih Bratayuda sampun dados. Piye? Bratayuda wis dadi sampun. Malah menika wau ing pinangka pengapiting Senopati ing rayi Utara Wiratsangka. Lajeng matah dados Senopati panjenengan menika ingkang sinuwun Prabu Bathara Kresna. Ngaten ngendikanipun iki kudu nying manjing Senopati Eyang Begawan Seta. Ngaten. Pramila lajeng dipun utus Ndara Janaka supados sewang Abiyantara namung mungu paduka supados madheg Senopati. Pandhita kang agarya wangsit pinudha kumbang sepadu sarining tawang medharno ilmu kang sunyata mengkuliring kasarjanan. Itu tulung rambutku kencangan marang watu. Aja cilik watu sing gedhe. Nggih. Ngudari rikmanipun. Yo. Nggih boten. Kula kencang mriku nggih. Karo kesian. Napa? Rambut kencangan. Neng ndi? Neng watu. Ya, ning ora getak. Cepet engko sithik. Aku mangan lho Bagong. Wani-wanine sisep to, Pedro. Wis genah putu Prabu Bathara Kresna percaya marang aku kang supaya dadi Senopati. Nggih. Dokon semingkir. Cirataka Taparekma kang wis cincang dening Sela marang Prabu Petru lan Prabu Bagong. Giya matek kekiyatan Sang Tapa Begawan Seta. Rekma sinendal watu jugruk. Saknalika bisa nempuh marang Puradya Bolong Ngastina kathah ing dadi bebanten awis saka daening rekma kang cintang dening Sela. Sela tu mau marang Puradya Bolong kathah kurbane wonten ing madyaning paperangan. Tulisan jepak guruduk rono. Nek rambutmu piye kok? Iya iso sempal kaya.
watune ndasku. Sak kulite mesti ning lanyamu iki ya utekmu ora mikir blas. Ora ndek rambut ya aku. Senengamu cukur gundul. Petruk, Lun. Sadurunge aku maju putu-putuku sekon semikir. Nggih. Putu-putuku aja nganti tumapaking peperangan, aja nganti manjing ana Kurusetra. Yen aku durung dadi ndek pengamonanmu, yen aku durung dadi bangke putuku Pandhawa aja maju. Nggih. Tak kepengin tanding karo Kurusetra. Pira katane kula? Tukur Sang Wisnu Bathara kang ngarsang labur bumi. Ana satriya sapa? Aku Utara. Kowe sapa? Aku Nara Nurwendra. Senopati Ngastina. Aku Senopati putuku Pandhawa. Putra Wirata. Oh ladalah. Wektu iki Senopati ketemu Senopati. Ayo. Aja mengko yen para satriya Pandhawa ketok srentengi sirahe pecah siramu. Mundur saking payutan Janata mring Pramadya Kuswa Digdaya kowe Utara
Apa abamu? Ya. Kowe bocah loro kembar, aku ya kembar. Windandini, apa Kakang? Kae musuhe Putra Wirata jenenge Utara Wiratsangka padha-padha kembar. Nyekela jemparing aku tak nglepasi Utara, kowe nglepasake Wiratsangka. Ya. Raden Nurwendra Windandini ngasta pusaka kalih ingkang kinarya mapakaken Raden Utara Wiratsangka pratitis pangbating jemparing pas dadane Raden Utara Wiratsangka salarika Raden Utara Wiratsangka plak kapidara luntak ludira sirna wonten madyaning paprangan Kurusetra. Oh Embane kanggeng
kulawan lumut yang Tara Wiratsangka Seda Petra kowe lha ampuh tenan Senopati Ngastina ora panging kaya Kakang Nara Nurwenda Windandini musuh loro ya loro wae nggih cobi den kek disempurnake kowe matur marang Hyang Seta Petra oh nggih amuja dahana suci Raden Janaka ing ajeng sakunang tiripta dajal lumbung lagar wanda kalih sampurna sirnanira Kedadian apa? Duh, ora tegel aku matur. Gong-gong, hei, matur Gong. Nek Ndara Utara Sangka Seda, Ndara Utara Wiratsangka Seda. Sida piye? Seda mati. Oh, sing mateni Windandini Nara Wenda. Apa? Windandini Nara Nurwenda. Woi, ngerti derenge sampeyan iki? Kang Rayi, sapa mau to? Ndara Utara Wiratsangka. Utara selatan. Sapa to? Utara Wiratsangka. Sangka Utara Seda. Kepiye? Ambuh. Malah wani. Kang Rayi Ndara Utara Wiratsangka Seda, Dek. Sing maten suwo. Senopati Ngastina naminipun Windandini Nara Nurwenda parat ing Prabrat Sang Topo Begawan Seta ngamuk punggung persasat Madyabala telung bergodo tanpa sisa Raden Windandini Nara Nurwenda sirna wonten madyaning paperang.
Raden Rukmarata kang wis nitih reta uninga pamukya Sang Tapa Begawan Seta sigra mijil sangka ngreta keparat sapa sing wani ngamuk punggung wong wis gawean tuweke kok bagus jemparing mati dening sakmatine Nara Nurwenda Wedadini lan Wadyabala kok dadi ana bayi wingi sore wani njulung tungkul saka ngiringan parat anake sapa sangka gempung Sang Tapa Begawan Seta den lambung dening Raden nalika semanten putra Mandaraka kang wis kepareng nitih reta kanthi Wadyabala sigra den perpeki marang Sang Tapa Begawan Seta Raden Rukmarata wonten lebeting reta tinandhak kabanting ajur sak kretane sak perjuite remuk dan sewalang-walang Wadyabala kathah dados bebanten monggo mboten nemuaken Wadyabala Ngastina senapatinipun Windandini Nara Nurwenda pejah sak prajuritipun Kang Putra Rukmarata sak kretane sak prajurite telas lho sapa sing maju jebul Begawan Seta Kakang Prabu adalah badhe mbelani Kang Putra wis karepe wis tak lilake dadi bebantening perang anak Rukmarata Durna kepiye duh terus pundi akeh kula badhe matur anak Prabu Jaka Pitana tandhingipun Seta mriyen mboten Sang Tapa Mahatmar Siwara Bisma mboten saged kedah anak Prabu Jaka Pitana piyambak ing sowan wonten Talkanda matur dhateng Hyang Para Bisma. Oh nggih, kula dherekke Kakang.
Maraina semu bangiwang aruno katine traning agorapu sataning ku kilo Korosakantar kong kekitungan lingkung sing pinibanto bebeto gayam wono wancine wus kakat insang pinarong swaraning pagsimanyuro amal swan nggih ngaturaken sembah pangabekti nggih manut sambi paman paman dunugi sampun rawuh nggih nggih badhe munjuk atur sampun anggir atur kadiparan temtunipun iki badhe kunjung sampun Prabu ingkang Rama Prabu Salya paran pawartosipun madyaning paprangan Kanjeng Rama nggih dadosna kamuningan nalika semanten pepacaning madya pinacak baris ning pinaringan nami dirodo metohi gajah uling ing pinangka cucu ngajurit pinangka traning gajah Senopati Agung kang prangi Nara Nurwenda Wendandini dinempuh dhateng Senopati Ngamarta ing dados Senopati ning Pandhawa mboten sanes jawi namung keng eyang Begawan Seta senajan Wendandini lan Nara Nurwenda saged nyirnaken Raden Utara lan Wiratsangka Seta ngamuk punggung ngantos anak kula inggih keng rayipun Rukmarata dados banten sakretanipun sakwadya balanipun lajeng pemanggihipun Pendhita Durna yen Seta tanpa tanding anggenipun mangsah wonten ing paprangan wonten ing kiat nglanggulangi dhateng kridanipun keng Hyang Begawan Seta namung kejawi namung keng Hyang Mahatma Risira Bisma mboten wonten sanes Nalendra kang mambek marutama lega donya ing sirna kila ing sirna semreng para kamula dasih
Lajeng kinten-kinten sinten ing badhe sawarsanipun Hyang Makmur Surabisma. Yen didi paduka piyambak temtunipun ingkang boten badhe klampah sagah manjiwon paprangan. Yen ngaten mambon monggo pinangka seksi kula badhe swanten wonten ing pertapan Talkanda ngadhep Hyang Bisma. Kula dherekaken nggih. Janing-yaning talaga kadilangit Mambang Tras lan Pamaleka lintang Toya kaya kusuma yana semawur yana semawur padha basuki nggih kula nuwun saking pangestunipun Kanjeng Hyang kados mangke ing kawidadan boten langkung pareng wae ngaturaken sumpen pangabekti yang iya tak tondo sengkuni semono uga nggih pangestunipun Sang Tapa kados mangke widodo syukur Sungkawa Pengabojra putu Prabu Duryudana ngadhep ana ngarepan ana wigati apa ndadosna kawuningan yang yen wedal menika sampun tumapaking perang Bratayuda Jaya Winangun kathah banten wonten ing paprangan upama nalika semana putu Prabu ngesti marang pangendikanipun yang ora bakal ana perang sing ajab sing idam-idam perang Bratayuda kuwi malah kepara jeneng para pribadi upama tanggugu marang pun yang negara diparingake marang para kadang Pandhawa separo ora bakal ana kedadian perang nggih swau
ngantos ndadosaken bebantenipun Kanjeng Rama. Destara lan Ibu Gendari Sida Sarimbit awit saking kridanipun Koko Prabu Bathara Kresna pun duta wonten Garing Astina. Bapakmu dadi bebanten. Kula nuwun inggih. Kuwi lupute bapakmu. Wong tuwa sing ora bisa adil. Yen kudune wong tuwa kaya dene wong atuamu Dcarata kuwi bisa mulat. Sapa to sing kudu dijenengi ratu nang negara Ngastina? Kudune putu-putu Pandhawa, dudu kowe. Jer kudune ngrumangsani amun mung dititipi dening Prabu Pandhu. Nanging krana emut gula emoh legi gendong lali kakean melek ya wong atuamu kuwi tak kira kuwi wis kena kinarya pertanda karma lumaku pauku maning karma tumanduk marang wong atuamu. Ya karepen disandang marang wong atuamu Dcarata lan ibumu Gendari mapan sing angkara murka kuwi wong tuamu lan Gendari. Nggih. Eyang mboten musik lan mboten duka kalian kawontenan. Lho aku kudu duka karo sapa? Sing luput bapakmu. Medal menika kathah bantening para wadyabala. Nek kira-kira wadyabala sing durung mumpuni itu ngraping pangulaing perang aja diajokke. Aduh angel. Nembe kewala adang kula windandini Nara Nurwenda dumugi ning pejah. Jamak lumrah yen perang kuwi kudu mateni lan dipateni. Yang yen namung Pandhawa ing mancing wonten paprangan. Kurawa mboten badhe gigrik pramila kula sowan Ngabiyantara. Jering dados senopati ing Pandhawa menika didil kadang-kadang kula ngamarta. Didi Puntadewa, Didi Dimas Werkudara, Didi Dimas Janaka. Nanging manjing wonten senopati, manjing wonten paprangan pinangka gegedhuking para Pandhawa. Eyang Sita mboten nuwun sanes ngantos dados bantening para wadya ing kathah amargi saking kridanipun Eyang Sita. Sing dipatah dadi senopati ngamarta Kakang Sita. Inggih Eyang. Kaya snipi jajabang maling ngawangis muka markata lir kabaranang Netra kaca muntar mandiri jepmang ngala cakra kanang baja garot oh gila tahung pauno langgeng nggih yen kowe mungsuh marang para Pandhawa aku ora wenang bela marang sapa-sapa amarga pancen watak wantune Kurawa kaya mengkono upama ta Kurawa dadi bebanten kuwi sandhangane wong kang luput ngunduh wae pakarti nanging bareng aturmu yen to ing manjing ngono paprangan pinangka sing mateni Pandhawa Kakang Sita dudu wong Amarta nggih Kakang Sita tak adepne nanging kumodipama aja kowe nganggep yen aku bela marang kowe aja nganggep yen aku bela marang wong kang luput aku moh kesempyok dosa lan keluputanmu aku suci lair sing batin aku ngiwakake marang bondo ngiwakake marang kanepson nengenake marang panembah aku tak maju perang mungsuh Kakang Sita ning aja nganggep yen aku senopatimu aku maju perang labuh bumi putah getihku amarga aku lahir ana bumi Ngastina aku bayi nganti tekan akhir dewasa mangan wulu wektuning bumi Ngastina ngunjuk tuk bumi Ngastina
Njaluk pamit, ora kok aku njaluk pamit bakal menang. Aku njaluk pamit mati musuh Kakang Seta. Sekarate werna-werna diaturi becik-becik diaturi apik malah pane ora bener mudar karepmu urip karepmu kebapak nyumungking aloka ngengetono risang sranggong kara mangsa wah iki Bisma iya Kakang Seta. Kowe dadi senopati ning Kurawa aja kleru ing penampa. Yen upama sing maju perang kuwi para putuku Pandhawa, karepe dipethuke para Kurawa, jer panjen kuwi adonane. Gandeng Kakang Seta sing bareng ngamuk ana Ngastina, aku sing ora nrimakake. Iki bumi wutah getihku. Aja nganti dienggo jag-jagan menungso sing kaya kowe. Yen kowe duwe penganggep kowe senopati ning Pandhawa, aku moh yen tok anggap aku senopati Ngastina. Nang aku bakal kepengin ngrampungi wong sing kaya kowe jag-jagan sing dudu sak mestine. Ora sabar mus. Wit nom pancen kowe mungsuh. Ora tau menang musuh karo aku. Kakang, aku wis gegulang tumraping rasa. Mbuh aku mbuh kowe kang pecat nyawane tanding dina iki. Aku mau kalah marang Kakang Seta. Aku yo mau kalah karo kowe. Tangkep dodom milang pecat siramu. Sang Tapa Begawan Seta lan Sang Matma Resi Wara Bisma nggih nyoprang tanding awit padha digayani padha kasektene padha aji jaya wijayane nggih nyoprang Sang Tapa Begawan Seta lan Sang Tapa Begawan Bisma nganti 12 dina lawase.
Rasah ngudara ora glendengan. Yen pancen kuwi ndi kadigdayan tokno kabeh kadigdayan. Iya. Wis suwe nggon tanding karo Kakang Seto. Lan wis suwe nggon kurang ketemu neter kasudibyan. Jebul suda kekuatane Kakang Seto. Rada kelindih Sang Hatmur Swara Bismarang. Sang Tapa Begawan Seto. Kabujung sanen kambyur wonten ing samudra. Kaget ketemu aku Bisma. Aduh. Paduka sinten sing nama Cahya mongon salebeting samudra. Ora tanpa rupa aku iki ibumu. Kanjeng Ibu. Iya, jenengku Dewi Gangga. Ana apa kok tadi mancing ana samudra? Kula menika nembe Pancakara kaliyan Kakang Seto mboten nate sasap. Yen paduka menika ibu kula saestu kula nyuwun pambiyantu supados saged sasap mengsah Kakang Seto. Wanadjaya tama ngambararum. Ngambararum sang kusuma yadal ngawur madu pronto. Tak paringi pusaka iki jenenge pusaka cucuk dandang. Mbok menawa kanggo gawe nyirnake Seta ora bakal mindho gawe. Saged kula pitados buktekno Bisma nyuwun pamit ngati-ati. Ayo Surakarta Jayawrata tanding ana Seta Bisma.